Bengi. Nek kula pasrah kowe tak bonto. Oke, wis ben modar nek kene mbok men. Wis tak niati. Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Den. Cacing ning kepidak menungsa ngolet ki ora ngrasake lara, ning butuh malas karo sing idak. Mongko cacing ki ra ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloroe masuk angin tak goleke tombo, sontek tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Apa dikirane sampean getak-getak karo Bagong ki? Aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Diamput lho. Malah miso-miso ya men. Ora minggat suara aku, ora manut harus Setyaki. Kene marganing patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencake karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho, ora mung dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Saya ombo. Mati dening aku. Mangga ayo. Bajigur keneng terus aku. Ngasem kok. Tak tendang ayo meng sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mak telalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput, Setyaki mbungahe ngantem karo aku. Wis jelas. Iya kowe Setyaki. Ayo aja leren maju rene. Njaluk tak ajar, njaluk tak remuk awakmu. Oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki penano ning kono. Nek kowe arep ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Iso ngoyak aku. Bekas copet e. Nggres entuk copetan lek mlayu iso slep. Ora iso konangan wong e. Ayo Oyan. Ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndarawati karo Karang Kajem wis. Matek aku. Aku dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Anu nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek mriko diajar Setyaki mriki ketemu Linmas. Modar kula Den. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong, kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngeleh. Wis ora iso nyambi iki engko wis ngrekam. Itu jatahmu. Kok tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang.
Mengko nek gusine biru ndak? Rindu wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu diajar Ndara Sencaki. Lho, sida diajar. Wis mau kok dadak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean apa? Lho kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajeg to? Dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak mbok menawa keng ibu gareng rabi meneh. Sogo telakmu mudhar ora. Kowe mlayu nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku lho ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edan. Ndara Sencaki iki duwe aji lembu sekilan. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Engko nek Mak Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe, aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, lek cengelmu iki. Hus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku ki tuwae, Mas. Arep sampean ki bendar aku sampean ki nom. Kira-kira Mak Setyaki ora trimo, omong aku ajari. Omong karo Kakang Garwaca ya ben diajar. Omong Kakang Turjo ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora. Malah meng pipi e. Meng pipi ki apa-apa. Cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya. Tantenane kene. Wah, gleleng ya aku arep sumbar. Tak medhenteng iki. Iya. Malang kerik. Ora apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya. Wah, ngatur banget ora. Sencaki tengane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelutne ye. Kono muni mati dening aku. Ndara Antarsena, Ndara Garwaca, Ndara Antarja, Ndara Sencaki diajar ora. Ampun. Wih lah kae. Niki napa mlayu-mlayu niki napa? Oh, kae apa? Iki apa nang irung barang? Ngosek Ndara Sencaki kok kaya latihan gestrek. Mandek nang kene. Mandek kesel kok. Iso ngoyak aku wis iki. Iya, ayo manuta karo aku. Anggir Antarsena. Heeh, Mak Cilik. Anggir Garwaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora ngapa-ngapa. Kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi Gong, nek ana perkara dilampungi ben kek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya Lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau saiki. Mambu. Keri. Mau saiki. Wah, jan Ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antarsena. Sing mbok jotosi Kakang Garwaca, sing mbok jotosi Kakang Turjo. Sago dadi suliye Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Wah. Ampun ngoten, Gen. Jenengan menika kok kados ngaten. Iki tenanan ora ming guyon. Mula manut wae Mak Cilik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong si kuning. Ning sing duduk ya aja Bagong. Antarja, Antarsena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Merga Bagong kuwi abdiku, Le. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula nek ana wong sing arep ngendak sikur karo Bagong, aku ora trima. Semono uga Kakang Garwaca Kakang Turjo ya ngono. Rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mestine do mbelani, ora trima. Bagong itu tukang pamomonging anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak pinake dhewe. Apa nek kira-kira Mak Cilik ora tegel jotosi Antarsena, Gatotkaca Antarja dicoba wae. Njajal Bagong ora sah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mengsa kepinakmu dhewe dumeh didhawuhi karo
kakane terus Bagong iki mergane pancimu. Boten dereng aku. Saiki piye? Kowe ngomong apa saiki? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Iya. Iya piye ora ya iya ya iya. Ya wis. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sara karo kowe. Ah piye kok ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul 3 e. Pukul batu bata. Pukul batu kali. Pukul gundulmu. Rasah nesu ngono kok nesu ora. Nek sampeyan ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to. Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Nek sing penting sampeyan aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampeyan ndemok kulite Bagong mungsuhe lancur-lancur Pandhawa Ndara Setyaki. Makasih. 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 Yo padha-padha. Beres pisan. Lah yo. Jane beres kowe gendang bali ana Pandhara bapakmu rasa adul-adul ya, Gong. Nggih. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garuja, Kakang Antarja. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak. Mergane Kula mulai kon nggawa pusaka 3, tumbak Karawelang, payung tunggul naga, kalih pustaka Jamus Jimat Lima Sada Ndara. lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Putus. Bila dalah. Tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka Jamus Lima Sada. Kok tanpa kenyono-nyono kok kaya melu lakumu, Gong? Kula ya ora ngerti kok. Kula ora nggawa besi brani lho. Iya. Kok iso detekan kene lho. Ning ora memper. Mergo kowe tak kandhani yo. Pusaka 3 kuwi janjane ora pusaka, ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono. Ratu sing digdaya. Mula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Ngono ya? Iya. Wis rasa dadak wedi. Pusaka 3 boyongan ning Karang Kadempel, sakpungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo Sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel. Estu nggih, Den? Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak. Ya sing ati-ati, Gong, nggih. Kang Japa Pandham ya gumulung. Oh. Mareka den prayitna semurire seka balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi lancur Pandhawa. Iya kek aku sing sowan. Yo Kyai Semar aku sing sowan. Yo Siwana Yantaka Agung sing sowan. Enten apa, Gus? Gandeng kepundenku Pandhawa, Siwa Puntadewa rawuh ning Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi ya bapak wis rawuh ning Karang Kadempel. Apa sedyane Kakek Semar bakal sinengkuyung dening para Pandhawa, utamane kabeh para putra, mligine aku Kakang Garut lan Kakang Antarja.
pun samapta ing gati sawiga ing diri bakal mbantu marang kersaning kakekne Semar Badranaya. Matur nuwun, Den. Derek bingah kula. Nala Gareng Petruk Bagong, dalem Pak, piye Pak? Ndaramu nom-noman iki jagung ana sing apik-apik. Aku tak ketemu karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma karo Ndara Werkudara. Tak rembugan sing becik-becik tak rembugan cara rembuganing wong tuwa. Oh nggih, ngestokke dawuh. Dipun sekecaken nggih, Gus. Iya, Nala Gareng wis ora kurang kepenak. Ngersake ngunjuk napa? Niki mumpung Bapak mboten wonten, kula arep sampeyan karo Ndara Kaca Ndarantarja jagongan mat-matan bebasanipun wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Adu kecerdasan ya kena. Bedak-bedik ya kena. Oh, reng bedak-bedik. Bedak-bedik ya apa? Bedekan, kuwi jenenge bedak-bedik ora. Anu wae yo remi. Hus. Bagong apa ora? Iki cah enem cukup lho iki. Ya, ngene kula pun tumbaske alate. Rasa. Enggak, moh. Kowe tak goleke ciliwik. Wong kok omongane bangsa kaya ngono lho, mbaya sing apik kok ora kaya bocah cilik ora. Gunjan Kanjeng langit kelap-kelap aton. Lir kincanging risang mawe gandrung ngramyang balaning Sang Betari Durga. Wus manjing madyaning karang kadempel eling-eling watak kajiman datan sumlurupan dening sinten kemawon. Sigra manjing angganing Sang Antarja. Nalika semanten dadya malih watekaning Sang Antarja. Nyaut Sang Garukaca linarak wani kagiat Sang Antasena wau. Reng apa anu dalem? Gong piye anu dalem? Iki ketoke karang kadempel ana sing tumindak ora prayoga. Kecarane Kakang Antarja ora ana apa-apa kok ngreng kaya buta nyaut Kakang Garukaca. Weh lah ditulungi Den mesake ora. Terus ngati-ati. Iki demit-demit disebar karo wong sing ora seneng karo bapak. Buktine Ndara Antarja ketoke meneng bae kok ngerti-ngerti gero kaya buta. Nyaut karo Ndara Garukaca. Ora ngalamun lho, Tru. Ora ngalamun. Arepmu kok nek Kang Slupan. Ora ngalamun. Mripate iki dijereng. Ora, aku ora ngapa-ngapa ya, Rek. Bagong sing ora ngalamun. Ora tau ngalamun ki apa ta, Tru? Mbok wong ki realitas saja. Rasa ngalamun sing werna-werna nek nganti terus weruh ora kowe. Lho apa? Celorot abang-abang mau. Jarene wong tuwa ki nek celorot abang kuwi daru beksi. Kuwi teluh braja. Kuwi santet. Mula ngati-ati wong melek ki bakale entuk kekuatan. Ora sembrono kowe soalé. Nek nganti Kang Slupan aku ora kok reng. Aku ya ora kok aja nganti kok ya. Nek nganti ana apa-apa cilaka awake dhewe mate dene aku. Wong, lho, wong.
Ayo sambato. Ora metu saka ragane kakangku Antarja. Aku mentolo karo ragane kakangku Antarja. Pulasara dheweke. Woi, ada. Dimas. Karang Kadempel ditekani jim setan priprayangan. Ora pangling balane Betari Durga. Aja ngalamun kang ndak kang slupan jiwane iblis. Iya Dimas. Gong eling le eling. Gong sadar le. Waduh demit apa ya iki nyedot-nyedot barang ngene iki. Gong sadar. Piye leh ku arep nambani cah iki. Monggo biasane jarene wong tuwa iki nek demit iki wedeni mung karo mambu sing apek. Iya. Ditenono. Nek ora nganti meko kae ora. Kapokmu kapan? Kowe nek ru nganti metu ru ngarep. Lho kok iso ora gereng? Truk. Mambu banget lho, Truk. Wis eling to kowe? Wis e. Waduh. Ayo nyuwun ngapura. Udan iki tak wisui nganggo sabune ra ilang e. Kebangetan kok Truk. Ngati-ati lho, Gong, ngati-ati. Iki kabeh Karang Kadempel kawulane akeh sing padha kang slupan mesti tibani karo daru beksi wisa racun. Mbok sapa sing nibani? Mula welingku aja ngalamun le. Aja ngalamun. Wah, ngati-ati pokoke. Ya. Truk, pripun, Ndara? Gong, non. Nek kowe nganggo netra batin sawangan, dampyak laku ning demit simtan priprayangan akeh ora jamak-jamak. Iki nek ora disingkirke dadi maksiat. Terus kowe matur bapakmu, kowe njaluk pusaka bapakmu sing iso ngalahke demit. Saniki? Iya, nggih. Ayo, Gong, ya. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Pak. Sampeyan ora nyawang Karang Kadempel kok, Pak. Karang Kadempel piye? Tata lair pancen tentrem ning batin kobong Karang Kadempel. Kobong kenapa? Ngendikane Ndara Antasena akeh jim setan priprayangan sing dikirim karo wong supaya malik kiblating para kawula sak Karang Kadempel. Ki mau Ndara Antarja kang slupan. Dilingke karo Ndara Antasena, Bagong kang slupan, aku sing nylametke. Ndara Antasena dawuh karo aku, bapak kon maringi aji Jaya Kawijayan sing iso nyingkirke demit. Apa ya? Ayo. Kudu duwe, Pak. Kowe engko nek ketemu demit, kowe ndonga teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Muni ngono, engko demite kobong. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Iya. Gong, dapalke. Siap. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis ngono kuwi. Teguh ayo le. Yuk. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Bagong dapalke. Teguh nang gone slamet. Piye, Pak? Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Goblok. Mantra iki ora dibulan baleni. Ora ana kekuatane. Teguh yuwana slamet
Slamet adine Teguh. Truk. Aku ajari, Truk. Oh, ora apal-apal kowe Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka lor. Ora. Kersaning Gusti, saka kersaning Gusti. Heeh. Tambahke. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet, Slamet Teguh karo Yuwana Slamet. Mareka den prayitna semuriris eko balik titioni Gandayani ing Semar. Sapa? Dekyawa Jajal Werka. Jajal Werka ya. Kok rada kagok nggonmu nganggo tata basane buta apa lemu dadi buta ki rung suwe. Wah. Lah kok dadi kaya mengkono ucapmu iya? Iya. Mergo aku ngerti karo sampeyan. Nek kula ora ngerti karo sampeyan tangeh kula wani mapakke buta sing gedene sementen mestine Semar bakal tekaning pati. Ning gandeng pasuryan sampeyan iku duwe rasa memungsuhan kali kula, ning batin sampeyan iku ora duwe rasa memungsuhan kali kula. Awi perkara niki dirembug. Kula ora duwe niat liyane kepengin bangun kayangan gawe tentreming negara Ngamarta. Ora kesasapan niat ala liyane. Lahir batin bumi langit dadi paseksen Semar ming kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Ewa dene niat kula niku mang arani tumindak sing ora apik monggo mboten apa-napa. Ning ampun terus sampeyan mutusi perkara kaya ngeten iki sing dadi nyatane. Nek genep setahun 2 tahun Ngamarta ora owah kaya sing kula jangka, lah niku tegese kula duwe kekarepan sing ala. Kula duwe niat sing ora apik. Lumerek ing wanci gumanti ning dina mengke sampeyan arep entuk bukti Semar niku niat mboten ndandani negara Ngamarta. Lan sampeyan kudune malah mbelani kali kula ora kok malah dadi pacoban tumraping Semar. Wong apik alane negara Ngamarta niku mengke sampeyan ya bakal ngembet asmane sampeyan ya ngembet jenenging Semar. Ora Semar golek jeneng mboten. Ning niki dadi kewajiban kula dandan tumraping Pandhawa lan tumraping negara Ngamarta sinuwun. Wah! Jagat Dewa Bathara, Kakang Semar. Pancen ora tedas dicoba dening apa-apa tegese niate Kakang Semar kuwi lahir lan batin. Matur sembah nuwun. Yayaji apa wis rawuh ning Karakadempel sampun? Werkudara nggih sampun. Menyang endi Kakang menika mlempak teng pendopo Karakadempel nika napa Ndara? Semar wis rasakakean gunung sing tanpa guna. Ayo kowe mulih. Ayo mulih sak wadyabalamu dikukuti kabeh. Kowe ganggu gawe kulawargaku sing nang kene, sanak kadang mitra kawruhku sing nang kene. Kowe ganggu gawe katentremaning kulawargaku sawan kene. Kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Sedaya wis pertinggal padhang Ndara. Mugi-mugi kelampahan anggen kula bangun kawula sakwetahipun wekasan mujudaken papan ingkang reja, ingkang tentrem lan ingkang rukun. Iya, Kyai Semar.
Purnaning gati pungkasaning crita kula dalu punika nawi wonten lepatipun diagung pangaksami Sura Sudira Janing Kang Ratsuwa berasta kaping 8 Darmastuti Rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih